asakatatu utawi piro-piro meneng sediluk, asakatatu utawi piro-piro meneng sediluk, alatikan usanu kang den sunahake, usanu kang den sunahake bisolati ing dalam sholat, bisolati ing dalam sholat iku situn ono nem panggonan, iku situn ono nem panggonan. Al-ula utawi kang awal, al-ula utawi kang awal, al-ula utawi kang awal iku baina takbiratil ihrami, iku baina takbiratil ihrami ing dalem antarane takbiratul ihram ing dalam antarane takbiratul ihram wa doa il istiftahi lan doa istiftah, lan doa istiftah wasaniatu utawi kang kaping pindune, wasaniatu utawi kang kaping pindune iku baina doa il istiftahi ing dalam antarane doa istiftah, iku ing dalam antarane doa istiftah wa ta'awudi lan ta'awud, wa ta'awudi lan ta'awud asaniatu utawi kaping telune, esanya satu wasani satu utawi kaping telune, wasani satu utawi kaping telune iku baina ta'awudi.